bumi. Lah akhirnya njur bulan itu dibojok namaring wong tuane, njur nang kono mau nyong ditambahi mubaiti. Mubaiti aling bojok muga-muga dah. Genah ke Bapak ke? Ini genah. Lah niki sakwise moyang-mayang ngaji jenenge Kiai Gayeng. Kiai Gayeng sedane mayeng. Sedang nang diwa, sedang nang Kalipote, sedang nang Tanggulan, sedang nang Lemama, sedang nang Candi, sedang nang Kalipote, sedang nang Rebata, Singasari, Saraniten, Sutran, tekan sedang Itan, Nabian. Bulan itu cuma ngaji terus, bulan itu sampai Eli ngaji, di mana-mana ada saya. Anasa. Alhamdulillah, kula nyuwun pendonga datang panjenengan sedaya, muga-muga besok nang akhirat diparingi slamet. Wong nang alam dunya kuwi mau nggone tandur nandur, penandur kebagusan besok alim panen nang akhirat. Mulane mbare ganjarane ngaji di lumbung nasi iki lha wong pokoke padha kurugan ganjaran. Mulane alim wis alim apa alim meneh ganjaran be besok ora siki ganjaran be besok mulane siki nandur bae dingin enten kiai kan kiai nah tambahin maneh kiai jarum super. Jarum super kowe mau jarang di rumah suka pergi mulane mu habis nggone ora nanan nyong tetep karo nyaine gula ngeten. Ini ngomong-ngomong ya, ngomong kas-kasan ngaji. Kon ngaji ya, mangkat. Dan ini, muka-muka dikantuk ganjaran benar Allah subhanahu wa ta'ala. Nek wong mangkat ngaji yang dimangkat mau Gusti Allah garap gampang lagi galane suar suarga. Sampean kepengen ke suarga apa orang? Pengen. Orang anak wong urip wong Islam iman kepengin mlebu neraka ke orang anak. Kabeh kepengin mlebu swarga. Ngene iki. Allahumma salli wa sallim Bukan kuala.